jaranane. Dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum, Mbah. Duh. Ditakoni. Nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh, banci demite. Oh, banci. Namine sinten, Mbah? Asmane sinten, Mbah? Aku ngatemi. Oh, Katemi. Iya ngatemi. Oh, nggih. Madosi sinten? Madosi dalange. Oh, Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa, Mas? Kurang 50 sampeyan nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah masalah itu, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Modal ngabar ning guyangan. Malah tempen golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Dolang ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih, Mbah nggih. Mesane Victor nggih. Nyuwune napa kali? Disarati apa, Mbah? Disarati napa? Napa mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, di mie, Mie Mbak. banyu, Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu, Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih, Mas nggih. Ya Allah rupane masane bot-bote golek dhuwit lho. Akuane lho. Jare banci. Mari, Mas. Wis mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa nih, Mbak? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Jaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wis, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh? Banyu wis, duit wis. Nyapa neh? Nyapa? Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sapa? Langkai aku. Jaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Meripati merem. Wah, nek ra merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demit Demit apa-apa. Iki nyuwun lagu sambel kemangi jaipong kagem bapa-bapa petani tebu dari karyawan PG Lestari. Iki ana meneh nyuwun lagu lali janjine versi jaranan ditujukan untuk seluruh karyawan PG Lestari dari Ketua SPBUN Pabrik Gula Lestari. Ya sadurunge minangkani kowe mau janji karo aku. Sampeyan kuliah jangan membuat malu alumni Institut Seni Indonesia Surakarta. Jare program studimu jurusanmu pedalangan toh? Pedalangan, Mas. Ora ketang sak keperangan jajal suluk apa sabetan wayang. Anu Suluk apa nyabetne wayang, Pak Bu? Suluk napa sabetan, Bu? Sabetan loh, sabetan kene jajal. Tepuk tangan dulu penonton. Jajal kene. Walah, nggih. Kok engger piye kok? Nase, nyen sewu. Alah gayane. Yo, mike kuwi ora apa-apa, mike gitu aja. Oke, tak turuti, Mas. Wah, panggah mbok turuti ya. Panggah tak turuti. Ya. Sabrangane Mas kare sing sabrangan omah. Sabrangane. Kene munggah sik. Munggah. Amit ya, Mas. Nyun sewu. Iya. Amit ya, Mas. Baik. Hei, urung kok mbok jag-jag. Yo kan ngetes kan coba to yo. Coba. Baik, yo kok gedhi keprake karo sikile. Iyalah. Jajal ditencepne. Tancepke. Ayo no adegan perang kok. Lah iki piye iki? Cange limbuke disisihne sik. Amit. Modele rekosu ngono.
Cangike. Iya. Wis. Ya, wis. Miki dicekel odo-odo dhisik. Wayange malang kerik. Nah, ngono. Wah, jan kaya ngelatih bocah aku. Jan, heeh. Wis sing kono ditancepne sing apik. Pancepane sing apik. Nah, wis oke. Lang suluk sik. Dalange kewajibane suluk sadurunge perang. Iki mikir ning kene. Oke. Ayo. Boyo. Kok malah jegok iki lho. Dehem. Oh, dehem. Ya. Suluk. Sikrobala kang tumingal prang campo samya medali lertate twilate kodo Dayang gong manguncang niti benjang yen sangat jimit jelate nyong edali kus watatitah omong-omongan bar suluk omong-omongan ya jajal jenengmu sapa Pak De piye kabare wah alhamdulillah sampean kok ya teko kene ha yo to Kang aku mau yo bar komah ki mau bar ke sawah aku lep wah yo lah sampean ora ngopi to yo ngopi tapi lali mau apa dalang kok malah sabrangan arep perang kok malah jagongan wis ngopi apa urung iki lho lah sampean ki gak negesne kok negesne lah jare omong-omongan iki mau omong apa ora omong lah iso ngono mbok salahke oh iya Dik anu maksude iki tantangan oh tantang-tantangan ya tapi wayange iki ben dideni ngono lho wedi aku maksude iki sing serem ngono lho iki karo wayange mbok menghormati. Duh, kok malah hormat ning jare hormat. Maksud iki peruwe to dalang pisane. Tantangan yo, tantangan. Oh ya, heeh. Sopo jenengmu ngono? Sopo kang kadaranmu? Ya. Kuwi sing muni ndi karo dicekeli tudinge. Teh kabele gak tekan nih lho Mas. Sing ra tekan kabele apa tanganmu? Ya loro karo. Ayo, sopo kang kadaranmu? Iki sapa Mas? Surata. Oh, aku jenenge Surata. Heeh. Patih Surata. Yo, sapa kang dadi aranmu? Aku jenengku Tumenggung Akbar Shah Alam. Hei, mosok aku sabrangan iki lho. Lah, sampean iki yo prayut ngene iki to, cakrak ngene iki to. Iya, tapi buta lho. Lho, mosok dalang padakne buta yo liyane. Oh, Pamane Tumenggung Robert Vector apa piye? Tumenggung Victoria. Wah. Tumenggung Victoria yo. Arep apa kowe? Arep maju perang, arep bedah negara. Yen apa kuwi? Dalang kok apa kuwi? Ngene piye? Kowe klakon bedah negara yen nglakai bangkeku wah parat leno pangendamu tebat dadamu kowe. Miat langening kalang yo ngaglar panda muncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang Wah iya rekosone edan sing joget wayange nyuk
Sek terakhir. Hop. Mulya. Dualang ngerusak wayang. Lah iya, engko mbok pecel-pecel wayange. Ora tak wecel-wecel kuwi yo. Heeh. Tinggalane para leluhur. Apik no wayangamu. Apik tanggapen lho. Kowe ro penyebabe apa? Napa? Kok iso ki mung tak ndek ki ora mergo awakmu ngajar wayang. Lah nyapa? Wediku nek taun ngarep Peggy Lestari malah nanggap kowe. Lah iso. Apik kula napa Mas Akbar? Kabeh. Nggih, Mas, niku nggih nderek ajar. Iya. Dilanjut ya. Dilanjut. Tak golekne sing kriteriamu. Ah, iki lho sing sawon aku. Apa sapa iki? Bu Parsinem. Dulu. Aku malah Mbak Raras. Iya. Sing di to wong iki? Ya iki no pojok niki no. Kuwi. Sepatane cah ben digandeng karo didekne. Heeh, yuk. Hey. Disapa Mbak Raras. Aturaken wilujeng dalu Mbake. Iya, Alah kaya ngono. Enggak, kamu bukan tenang aja. Sini agak dekat. Jare kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya, ini kayak bapak saya ya. Tapi enggak gini. Sok kaya pakem lho. Iya. Tapi enggak boncel kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ora apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Heeh. Nek itu karo Pektor itu Sun Gokong. Monyet. Lah wis kaya pitkai. Iya, agak sini. Gimana? Ini enggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Enggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh gitu ya. Masane miniatur apa piye? Wis to, Mbak. Sini agak deket sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Aku go dilat. Iya. Jangan gitu. Mbak Rara, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Iya. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine? Nah, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima-terima no. Terima-terima. Alah, kok Bentuknya kok penak-penak. gitu ya, unik gitu jenengan. Wis gonen mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak lah gaya mutar. Ora. Kayak emotikon pentol lho, Mbak ya. Lah adem ra iso ya ilang. Kuwi apa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumasane aku memuai ngene. Lali janjine bisa, Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, ya? Gandrung ya? Gandrung. Bawane sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jangan guyu-guyu tak tua pok. Ini nembang ayo. Iso yo galak men kok. Ayo nembang ini. Malah pertama kaya apa terusan ngene iki. Lho, kok iso bayangne malam pertama. Enggak, aku bojo sing ngene iki lho. Ayo dak dicepot. Wen lho. Ya aku digandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku jadi. Nah. Lah ngono lho Iya. dipangku. Kayak wong ayang-ayangane. Piye to ra iso. Ayo. Ya. Gak bisa ditekuk ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah Lah lho. jare pengen duduk di situ. Oh, Oh, anu pangku to. Iya dia yang sini. Yo kabeh kuwi mawa rambatan. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye ning gawe? Ah. Wong sitok ki liar banget ya.
Lah gawe rumangsane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh, Mas. Alah aku tak papke wis. Dele kok penasaran banget. Duwe aku ta. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus ya. Kangenku tanpa umpama Tangannya diambung. Yuk. Muah. among sliramu wah kang dadi telenge ngati Aku sing nyuwara ki dabing. Dabing, heeh. Dabing aku sing nyuwara awakmu sing gerak-gerak lambung. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu raras. Tuh, Enak ibu-ibu gak sopan. gak sopan me, gak sopan. Jaluk ampura. Diraup. Iki gue manja gak boleh. Gak boleh kowe ngremehne. apa temen liya aku raup lah kok nek kelet piye Ya, gila nih. Zani kowe. ya kok nek garing lak klontok dhewe Ya. Andi Terus. Mong. wes suwe nggonku lho kok wis dadi Duh, iya toh. Tekan ndi? Mong slira. oh mong sliramu kang dadi telenge ngati wis lawas sanggonku nunggu Endi kene? Nggone ndi? mong tansah yo golek petengan yo bisa tekok gone ngendi lho Namun cuwilik lho Mas. Buayamu ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras dadekne gantungan kunci. Dan ada api gendal-gandel. Hei! Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci loh Mas. Iya Bang Bayu. Iso Bayu. Enggak Mas, bercanda ya sayang. Bercanda sayang. Dicup-cup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? anake pae Besok dadi apa? dadi maling Hei! Mantri ayo suntik. mantri suntik Nyuntik sapa? bojomu Hei! Urung rabi kok bojoku. ya bojone sapa ngono sing ngaku Terus. mung tansah nglaledo Ndi to Mas? kene lho angel menrek lho Ngono ngengkel. abot ram Ora abot ya awakmu sing. iya Lah wong lagi dikonone lho wis. iya ya Lah to wong pupune nggur sak tebu lho. Amin. wah jan abot bae tak kira nek wenteng iso maplek sampeyan iki aja dijelu Piye? ya alon-alon dipenake ngono kok Oh, lah no. aku ndak kuat Pelan-pelan ya. Oh, Oh iya. kene Piye? Aku kan piye? sing kene Ini. rodok piye ngono kene Ya. Mau perius sing kene to Mas? iya iki lho penak kene wis to manut to oh diwarai kok Cedes gayane. Terus. ngeli ngono Ading lek sinden. rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng kok. ngeli ngono rikolok Sik ora gak enak Mas. Ahmed pas Nyapa? tane jeding sik ya Nyapa kok golek jeding iki lho. Taleni sik tak taleni nggo ta. padake opo talene Ditali dikasih kita. Yo, aku kaya agak iso bayar talene dikei pita sesuk tak jajal sesuk. Gonku kaya apa jajal. kaya lemper Terus. sliramu nate ngendika Bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yuk. tresno lahir terus sing bisa babi lho Batin. batin Yo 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 yo. babi Terusna ya. Tresno lahir terus sing
Yuk langsung lali janjine mengko ramban kedua niki nyuwune versi jaranan. Heeh, mengko karepe dijogeti. Sing jaran sapa? Yo Mbak Rara sekalian engko terakhir Mas Bekto. Sampeyan dadi jaran. Ah, kempitennya. Lah jaran perlu dikempit to ya. Iya. Jaranan. Ora iki ngabruk barang. Yuk lali janjine dados.
urung bar wis urung dijaranke lho iki engko. Kok oh kesel ya. Ambekan sih. Sik kuat ya Mas ya. Kuat semangat kok kriteriane. Ulah. Kayak dakucan. Yuk. Janjane kowe Roko Vektor Budaya jaranan kok sing disasar kuwi ya. Neh, malih nggih Pak Bu nggih. Malih. Iya Mas. Yo. Yo. Jaranane dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum Mbak. Duh. Ditakoni. Nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh banci demite. Oh banci. Namine sinten Mbak? Asmane sinten Mbak? Aku ngatemi. Oh ngatemi. Iya ngatemi. Oh nggih. Madosi sinten? Madosi dalange. Oh Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa Mas? Kurang 50 sampeyan nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah masalah itu, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Modal ngabar ning guyangan. Alah demben golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Modal ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih Mbak nggih, mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian Disarati apa Mbak? Disarati napa? Napa mie susu. Duh. Hei! Tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, dimiki Mbak. Banyu Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih Mas nggih. Ya Allah rupane mesake bot-bote golek dhuwit lho. Akuane lho. Jere banci. Mari Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbak? Nyuwun apa meneh, Mbak? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Jaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wis, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh? Banyu wis, duit wis. Nyapa neh? Nyapa? Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sapa? Langkai aku. Jaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Mripate merem.
Wah, ra merem ben aku ae. Wes. Waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demet Debet apa-apa. Wes, waras. Wes waras, Mas. Wes. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Piro, Mas? Iki apa? Dhuwit to. Hah? Dhuwit piro kuwi diitung? Sik to nyapa aku duwe duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1 loro Heeh. 3 papat Pokemon, Mas. Lah nggo rebuk olale 200. 200 berarti mengko rasa nampa ku aku. Lah wis dari panitia sudah. Kurang piro, Mas? Sampean matur kurang piro ngono lho. Pak kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wis, Don. Betul Bapak. Biar. Biar mata di Bandung ada Oke, kabar. duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik karo Mbak Raras. Heeh. Ngalah kayak. Dritis. Wes duduk dulu Mas Victor. Nggih, mata semua sabar. Dilanjut.